mesine lali aku Mas mumpung saiki ketemu sakitan tetambangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane aku pinuju dewi langot terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng atine Mas gelang alit ali-ali sadulit kanggo tombo tangan iki rasa sak mimpi durung tutup tangi rasa kangen wis iso mari apa cel? Modelmu cel? Ada Nadia Mas apa wis lali sliramu Dek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu sakitan tetembangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane wektu pinuju dewi langot terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng atine Mbah Mas gelang alit ali-ali sadulit kanggo tombo tangan iki rasa sak mimpi durung tutup tangi rasa kangen wis bisa mari rasa sak mimpi durung tutup tangi rasa kangen wis bisa mari Oke, matur suwun Mbak Rima lenggah Mbak Dembi tetep jumeneng.